Mau masak apa Mas? Urung masak no poso kabeh, Cik. Ngomongin ora masak. Urung masak. Padahal iki mau iki sesuk iki bodo. Lah iya. Jaremu dundur wah jenenge sesat aku nek nuruti totaya. Lah dundur. Eh? Dundur. Lah ya ora wingi lho. Ora saiki maksudnya. Halo Bos, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bos. Jadi ceritanya aku saiki lagi ning Mr. Panjul, yang mana aku lagi ning pawon yang videoku pertama kali FJP ini kene iki lur. Sing maklar iki tercetus di sini di pawon ini. Wingi-wingi kan ceritane iki do ambrol. Gak wis diganti karo Mr. Panjul. Wis. Lah anune Gak bisa dienggo konten meneh. erok sing cilik Saringan. Halo, iki si kembar ini kene. Ini si kembar sedang ditinggal ibunya bekerja di Yogyakarta. Sedih ora nek ditinggal ibumu? Sedih, kangen tau kowe? Kangen. Ya salam nggo ibu no, Bu. Ngono ngomong karo ibumu nonton iki. Ngomong karo ibu apa? Kepiye to? Jadi iki Mr. Panjul iki ya lagi ngevlog. Ngevlog iki prepare arek dinggo lebaran iki goreng bayek karo gawe opor ayam karo kopat. Iya tenanan iki dadi ora kudu vlog-vlog ning dadi Tinggal persiapan tenan. Dan iki ngomong-ngomong hari ini saya sudah tidak puasa, tapi lebaran melu sesuk. Man. Yo. Kok kamu gitu? Iya dong. Iki wis panas man, gak dijegurke. Gak dijegurke wae. Iki untuk video lengkapnya bisa ditonton di channel YouTube Mr. Panjul. Oke, ditonton lur. Topimu anyar neh, Pan. Ora ya guru mbiyen kae wis rada suwe aku sadurunge kerja namu kae. Tuku. Wis sesasi tuku ping 3. Pisan lah kae aku kok PHP kae nang topi kae sesuk. Ngono iki jeblane lali ngasane. Sik ndi topi ndi? Topi ngomah e lho. Ngomah jare meneng topi. Lah nek ngluluno iki anyar. Lah nang guna aku wis tok gawa mbok kok. Ciblete ya. Heeh. Wis ning endi kae? Kene. Lah ya Yang wis. kene wis njrebut. Oh lah ya wis rapi. Anu lho apa jenenge? Buat. Buat. Lah wis cok dienggo pasang plafon. Lah kayak iki nek tak nggo nggo dolan iki dienggo kerja, cah. Remuk. Bos. Iki kahanane wong ditinggal kerja ya dasare anu apa sih tanggung jawab. Tanggung jawab. Iki dadi bapak rumah tangga. Dadi ora los-losan ngono Mas itu. Tapi ngomong-ngomong Dimasukkan di kamera loro ora apa-apa. tamat lah iya ora apa-apa. Ambok dhisik nggon aku le upload teh. Engko ora lengkape ning nggonamu. Iya. Masuk aman, Bos. Wis semua ya, Mas? Ngene iki. Wis umup. Kena Genah sing penting cipratono sik to. siprate kepiye? Piro ngono. Nah, lah ya wis gek jegur. Mau saya tak Rasa ilangin. disirok Iki kok waduh. gosong ya, Bos. Kayak ini. Wajanmu anyar, Pan. Yo ora ya wis suwe. Tahun iki Oh, tukon piro mbiyen? 55. Nah, iki rasa di okai matane. Ya Bos, luwes urung, Bos. Ya wis no, wong lanang gak iso meyek is termasuk sangar no. Yes. Wong lanang gak meyek lah. Nah, iki yo urung adel-adel ya, Bos. Wong kepepet. Aku kepepet soalnya dhisik wis tau dodol tenan aku. Tapi nek arek renyah, Kepiye? le goreng pindho. Mau pindho? Ya kaya sing beredar neng toko kae gorenge pindho, Bos. Oh, ping pindho ya. Dadi kemermes tenan. Nah, iki Bos, anu iki, Bos. Apa sotel lah. Hotelku. Kemermes tenan, Bos. Ini jajal iki percobaan sih engko nek kena masuk terus kene nek ora rasa diterus kene ya, Pak. Apa lha kuwi masuk no? Apa masuk? Masuk banget. Wis tok nek payek cap Panjul ngono ketok edarke wis payu. Payu ya. Oh iya. Sama kok malah kepenak iki gorenge kayak ini langsung mateng.
Iki bos hasilnya. Kalau aku ngeracek mau bumbunya sih kandaki ndi mau sing ngene. Ngene motone ya tadi. Dikeki kuwi cah loro kuwi. Lah ndi merconmu, Bos? Tak. Entek. Entek. Jaluk odot bapakmu meh tuku. Mungkin om. Mau ditekokke pisan. Kok Si kembar ndi ora rene neh. apa? Sudar, Terdela to. sudar mono. Oh. Tak kira sudah. Tapi ki lampunya semu biru ya, Pan? Mburi. Masa ana biru. Heeh. Wah, dadi kameramen iki. Rumah aku beda. Apa? Iki lah. Wis kok kono ki rumah aku beda. Semu biru ya. Dan ini badannya sudah berkeringat. Tandanya sehat iki, Bos. Nah, Heeh. ya ta? Ora guru jejep iki ora. Nggih. Tandanya sehat ora. Tak kandhani saka saiki. Kowe daripada ngegame, mending latihan ngedit video. Malah Kuwi luwih bermanfaat untuk masa depan daripada ngegame. Cuma nek arek ngegame di live ke ora masalah. Yo kuwi Ndra. Kuwi. Kaya Om Topak iki wis berpengalaman dadi iso ngomong kan. Makane kuwi nek ngegame kan wektune genah dibuang. Wah, Bang. maksudnya sing ora pati kanggu. Heeh. Ya seneng nek seneng nek undur-undurane ora iki. Cuma nek game di live ke kaya Iki TikTok apa to? saiki yo live TikTok iso, live Iso. YouTube iso ngegame heeh, kabeh iso. Hmm. Cuman maksudnya nek video iso ngedit video kan yo nilai plus. Nilai plus ya. Nilai plus. Iki berarti dipindhoni wae ya iki. Yo le mindone ora langsung no, Bos. Iya, iki dipindhoni berarti. Dadi ngene iki Engko dites to. engko bengi. Iya. Soalnya aku ya tak ndelok. Iki ora terus ya. Ora apa-apa, Bos. Aman ya? Aman. Nah aku sejak kapan kae digorengke Mbak Mur, Nggak merem iki. Mbak Meritanku. Kayak ini. Heeh, lembokku ceritane ngelu to. Pas Mau orang nih. ngomong ae ya. Ngelu kayak digorengke Mbak Mur. Mbak Mur Sayat. Mbak Mur Sayat iki wis ora ono sih. Kuwi Bos, hasilnya. Iki tak sepil anu babrakane Mister Panjul. Eh. Lah blabakku malah blabak kayu-kayu apik, Ban. Iki gawe babrakan dinggo ngonten iki, Lur. Apik iki termasuk leh gawe iki. Tapi untuk lehmu ngame-rameni kurang ngadoh wingi. Harusnya sakmene iki. Lah iki aku dhewe melu ngonten wis iso, Ban. Ning kene iki. Apik nek iki. Saya tak nani tondo. Tondo apa? Nggo ngopo tondo? Wit mercon ora, Mas? Iki kebonane Mister Panjul iki ombo. Iki ana bekas-bekas TV soalnya Mister Panjul kan bengkel elektronik lah, Lur. Dekapilah hari ini yang selalu letih. Renyah apa? Renyah apa? Cokotan jajal renyah apa? Lah renyah no kok. Iki anyar mukae. Lek goreng anyar mukae. Neh cokotan neh. Kemermes. Heeh. Bara, delok kemermes ora? Sapa lemu potongan ini, Li? Halo? Ngene sapa?
ngono kan. Ngeronggo. Beneran. Oh, beneran. Hmm. Nek menembung kepiye? Hah? Nek menembung kepiye kadek mburi iki di? Potong. Potong apa? Moha. Oh, mohak ta. Ya wis lur ya. Selengkapnya ning Mr. Panjul lur ya engko ya. Oke. Terima kasih saudara.